Nuwun para miyarsa, sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih kalian kula Unggul Wicaksana. Dalu menika sak pengkeripun sak rampungipun gegendingan gugur gunung. Kula sowan malih wonten ing adicara Borobudur Semawur saben-saben malem Kemis lumantar 96,8 FM LPPL Radio Gemilang. Lan ugi saged dipun pirsani wonten streaming lan YouTube-ipun wonten ing gemilangfm.id. Samangke para kadang sutresna budaya miyarsa kakung putri wonten ing pundi kemawon. Maliginipun wonten ing tlatah Kabupaten Magelang sakiwa tengen ingkang saged nampi pancaran siar saking Radio Gemilang FM. Saged midhanget wontenipun giaran kabudayan ingkang duduk-dudah mekar menapa ingkang sampun dipun yasakaken dening para mimpuna ingkang sampun murut ing kasetan jati. Dene dalu menika kula mboten piyambak rawuh wonten studio panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Kandar. Sugeng dalu Pak Kandar. Sugeng dalu. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Nah, para kadang sutresna budaya miyarsa ing samangke mbok menawi wonten pandangan lan wonten perkawis ingkang badhe dipun suwunaken pirsa saking para sutresna budaya wonten ing dalem saged sambetan lumantar nomor WhatsApp 081 gangsal 78 968 968. Sepisan malih wonten ing nomor WhatsApp 081 gangsal 78 968 968. Dening samangke panjenenganipun narasumber badhe paring wangsulan mbok menawi wonten pitakenan ingkang jumbuh miwah gayut kalian materi ingkang kaadanan binabar wonten ing dalu menika. Dene dalu menika sinareng menika jawenipun wulan mulut nggih. Nggih. Nah, wulan mulut meh telas. Meh telas. Jumbuh kalian wulan mulut mangkih wonten satunggaling budaya ingkang lumampah wonten ing Kabupaten Magelang. Maliginipun wonten saperangan papan-papan tartamtu ingkang sampun saged dipun akses lan saged sampun kalampah wontenipun tradisi pengetan wontenipun muludan utawi wulan Maulud. Dening samangke jumbuh menapa ingkang kula aturaken dalu menika badhe mbabar satunggaling tradisi grebeg gunungan lenteng. Nah, menapa menika? Tartamtu dados pengangen-angen miwah raos pengin mangertos saking para sutresna budaya miyarsa wonten ing dalem. Nah, wonten dalem menika ing samangke panjenenganipun Bapak Ahmad Sukandar Kiambak ingkang badhe ngorehaken, njlentrehaken lan badhe paring pangertosan babagan grebeg gunungan lenteng ingkang lumampah wonten ing saperangan kecamatan wonten ing Kabupaten Magelang nggih. Nggih. Nah, kados pundi? Monggo sareng-sareng dipun midhangetaken ing samangke babaripun wewarah miwah tradisi grebeg gunungan lenteng ingkang lumampah. Monggo Pak Kandar. Nggih. Tentu mengatakan. Nggih. Grebeg gunungan lenteng menika minangka acara muludan. Terus pengetan muludan nggih. Wiyosanipun Kanjeng Nabi Muhammad. Oh. Yang tanggal 12 Mulud nggih. Nggih. Tumrap warga dusun Gunung Bakal mliginipun Desa Sumber Arum, Kecamatan Tempuran, Kabupaten Magelang. Menika saben taun mengeti pengetan menika kanthi acara mirunggan inggih menika. Grebeg gunungan lenteng.
Wonten ing taun menika dinten wiyosanipun Kanjeng Nabi menika tanggal 12 Mulut Nggih. menika dawah wonten ing dinten Jumuah. Laras kalian kesepakatan warga dusun nggih. Nggih. Menika amargi menawi ngawontenaken adicara wonten ing dinten Jumat kan repot. Dalipun jumpen. Nggih, jumpen. Menika dipun undur dinten tanggal 13 Mulut. Mboten pareng dipun ajengaken tapi Nek dipun unduraken malah pareng nggih. Pareng nggih ngeten. Kalau wingi dipun wontenaken tanggal 6 September Nggih. 2000 selangkung utawi 13 Rabiul Awal 1497 Hijriah. Nggih. Wonten ing adicara menika ugi dipun gelar acara siraman rohani nggih. Kalau wingi ingkang maringi siraman rohani Bapak Kyai Haji Alfan Al Muhasibi. Nggih. Dados menapa to ingkang dipun sebat lenteng menika nggih. Lenteng menika. Menapa menika? Menika kados kerupuk nggih, ingkang kadamel saking wos ketan nggih. Wos ketos berarti beras ketan nggih. Nggih, beras ketan. Tepungipun. Nggih. Mboten wos ketan ingkang kualitas sae Nggih. niku kualitas pilihan. Menika dipun masak, dipun kukus nggih, dibedang ngantos mateng. Dados kados tiyang bedak Nggih. ngantos mateng menika dados pisanan nggih tetep di karurien Nggih, lajeng nggih. mangke dipundang dados Nggih, sekul. Nggih Dados ketan nggih, nggih. ketan. Jamipun dipun dahar kalian urap dipun Sampun sae? Nggih. Oh, pun iso. Menika lajeng dipun deplok. Oh, dipun deplok rumiyin. Deplok. Kon pliket ya. Mos ketos niku kan pliket. Oh, nggih. Ingkang kagem deplok nika inggih mirunggan. Pirantinipun alunipun nika mboten sembarang kajeng ingkang dipun damel ya. Nggih. Tapi kajeng kokosan. Kajeng wit kokosan nika ingkang dipun damel alunipun. Nyun sewu. Nggih. Kenapa diambil dari pohon batang kayu kokosan? Nggih. Karena atosipun menapa karena napa? Pak Nggih. Kantar. Sepindah atos nika. Oh, atos. Lajeng napi kangge deplok Nggih. nika mboten mripil napa mboten gripis nggih napa wonten ing wos menika. Nggih. Dan menika awet nawi kagem alu Oh, deplok ngoten. menika. Sasamunipun lumet kados jadah nika Nggih. nggih, tapi langkung Lelet malih. Terus pun pliket sanget nika. Nggih. Nika lajeng dipun letrek ya. Dados krupuk nika kan dipun letrek Nggih. sekedhik. Menika ingkang kagem giles nggih, giles. Dados krupuk menika nggih mboten saking kajeng napa saking botol. Biasanya pun ndamel gendar nika nggih, saking botol nggih. Sirup. Gitu. Saking botol. Nah niku mangke lengket ngangge ingkang nate dipun cobi ngagem botol lengket. Lengket. Ngagem atinipun wit pisang. Wit pisang niku petak niku atinipun niku Nggih. dipun kethok lajeng kangge giles deplokan ketan menika supados dados kerupuk nggih, kerupuk ingkang kerupuk menika lajeng dipun paringi woh-wohan. Woh-wohan nggih asil saking dusun menika. Woh-wohanipun wonten jambu, wonten kokosan, wonten pokok hasil dusun setempat. Cekedah Pak Kantar. Nggih. Lenteng menika wujudipun kerupuk Nggih. ingkang mawi raos Gurih. Nggih. Woh-wohanipun kala wau? Namung dipun tempel-tempelaken wonten mboten dipun campur nggih. Oh, mboten. Namung dipun tempel-tempelaken mawon wonten en kerupuk menika. Sebagai
ya kados hiasan. Oh iya, Tapi- dados nek wujudipun lenteng Saged menika dipegang. namung krupuk. Kados krupuk legendar menika. Nggih. Nggih biar kita saya Lajeng raosipun gurih. asin, gurih. Ini digoreng to, Nggih. gurih menika. Oh dados mangke gunungan lenteng menika wujudipun lenteng menika ingkang sampun dipun goreng, Nggih. mboten mentah. Mboten. Oh dados pun Dados ndaharipun kedah dipun goreng. Oh. Lajeng wujudipun Nggih. wujudipun dipun damel gunungan, Ah. lajeng anggenipun mapanaken menika dipun cantelaken apa dipun wadahi wonten ing plastik-plastik. Ngaten nika saben krupuk nika dipun paringi soda. Nggih. Soda, nah menika mboten sembarang soda, mboten soda saking klopo tapi soda aren. Oh soda aren. Soda aren. Soda aren niku lentur Nggih. tapi kiat. Ning kiat, Nggih. wulet nggih. Nah, niku minangka pralambang warga nek gadah keyakinan niku Hmm. lentur, fleksibel, Nggih. tapi mantep ngeten lho. Nggih. Mantep. Mboten miar-miur, miar-miur mboten ateges miar-miur mboten jejeg nggih, tapi lentur, toleransi, dados semangat Nggih, toleransi nggih, menika. Tapi kiat aren menika. Soda aren menika. Benten kalih soda ingkang saking Wah, kelapa nggih. apa kan nika getas nggih, Nggih. gampang tugel. Sasampunipun dipun Sunduk. sunduk saben krupuk nika lajeng dipun tata kados gunungan menika Nggih. dipun tata. Nika wonten tigang tataran, tigang tingkat. Nggih, tigang tingkat. Menika maknanipun miderek Bapak Ahmad Jadin Thoyib kepala Nggih. dusun Gunung Bakal ingkang tasih trah keturunanipun Kiai Raden Sayyid Abdullah nggih. Nggih. Menika ngandharaken bilih grebeg lenteng menika mujudaken acara ritual tradisional ingkang dipun adani wiwit taun 1700-an. 1700. Nggih. Dados Wah, rikala semanten sasampunipun perjanjian Giyanti tahun 1755 nggih. Nggih. 1750 gangsal kan palihan gari. Nggih, nggih. Nah, nika Kiai Raden Sayyid Abdullah menika trah saking Mataram nika lajeng miyos saking kraton saperlu siar agama Islam Nggih, wonten nggih. tlatah Magelang mriki dumugi ing Gunung Bakal menika. Nah, rikala semanten niku kawontenan kan tesih kathah warga ingkang ngrasuk agami Hindu, Kasigian. agami Buddha, nggih. lali Kepara malah mboten kepercayaan nggih, mboten wonten kepercayaan. agamanipun nggih. Nggih, aliran kepercayaan ya. Nah, menika menawi pas badhe panenan pantun terutama milkipun pantun kalian hasil bumi sanesipun menika sami ngawontenaken syukuran tapi cara Hindu napa cara Buddha Nggih. ingkang awujud sesaji nggih. Dadi gunungan menika sewau kala semanten saderengipun Kiai Sayyid Abdullah menika rawuh menika warga dusun Gunung Bakal menika menawi pas badhe panen ngawontenaken ritual ngagem gunungan sesaji nggih ingkang dipun bisungsungaken dumateng dewa-dewa nggih to kepercayaan agami menika. Nggih. Nah, rikala Kiai Raden Sayyid Said Abdullah. siar agama menika kan pendekatannya pendekatan budaya nggih. Nah, Nggih. menika gunungan tetap dipun wontenaken tapi dipun gantos gunungan jajanan tradisional masyarakat Gunung Bakal inggih menika lenteng. Itu jajanan tradisional makanan napa nyamian Nggih, kedean awujud kerupuk ingkang kala semanten nggih minangka khas ya. Nyamian khas wonten ing dusun mriki niku dusun Gunung Gunung nggih. Bakal kalau wau Menika nggih. dipun damel gunungan menika dipun gantos gunungan Lenteng. lenteng menika.
wonten tigang tataran. Tigang tataran menika ingkang ngemu suraos nggih menika iman, Islam lan ihsan. Nggih. Tigang tataran menika. Wonten tataran ingkang kaping kalih wonten ingkung ayam. Nggih. Ingkung ayam. Ingkung ayam menika maknanipun inggih menika minangka pralambang menawi saben tiyang menika minangka makhluk ciptaanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala Nggih. dipun lairaken kanthi kahanan wuda nggih. Oh. Ingkung niku kan wuda. Nggih. Mangke sedonipun nggih wuda gitu. Wuda malih. Nah niku namung pralambang nggih mawon. Supados warga manungsa menika emut dhateng sangan paraning dumateng menapa akhiripun mangke nggih. Nggih. Dados menika. Lajeng wong ingkang nginggil piyambak menika dipun tuncepi napa dipun pasang nggih keris nggih. Oh, wonten kerisipun. Nggih. Menika minangka pralambang ketauhidan dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Keris. Dados keris ujungipun wonten nginggil menika perlambang tauhid mencari Allah. Nek dipun lambangkan minangka lambang tauhid. Nggih. Keris menika ingkang dados gunungan menika. Gunungan menika dipun papanaken wonten ing lebet Masjid Baitur Rahman. Nah, masjid menika ingkang bangun rumiyin inggih swargi Eyang Kiai Sayyid Abdullah ingkang saking Kasultanan Mataram menika. Mataram nggih. Sultan nggih mboten Sunan. Nah menika lajeng menika dipun bikak kangge umum. Dados kala semanten kawontenan dusun Gunung Bakal menika kados pasar malam Tiban nggih. Kados pasar Tiban. Nggih. Bakul napa mawon wonten dolanan bocah napa ingkang ditumpaki sak rupan-rupanipun wonten nggih. Panganan wonten, pakaian wit mlebet niku parkiran sepeda motor kebak wonten mergi mobil-mobil nggih niku atusan bahkan wonten ribuan nggih. Ribuan dari berbagai desa, berbagai daerah, saking monco daerah nggih wonten nggih nguruh wonten niku. Nah, para warga ingkang rawuh wonten ing acara menika sami antri mlebet wonten ing mlebet masjid menika ingkang wonten gununganipun. Nah, menika sami ngubengi gunungan kados tawaf arah ke kiri nggih. Kaping 3 wonten menika warni-warni keperluanipun nggih. Wonten ingkang ngujukaken donga, wonten ingkang napa paring pakurmatan dumateng pralambang ingkang dipun wujudaken gunungan menika. Pralambang. Terus rikala acara menika dipun gelar menika nggih ewon para pengunjung ingkang rawuh wadah sanget ngantos kebak ngantos ngajeng masjid kebak nglebet masjid kebak wonten emper-emper griya sak kiwa tengenipun masjid menika nggih kathah. Nah, samenika makamipun Eyang Kiai Sayyid Abdullah sampun dipun damelaken cungkup wonten ing sawingkingipun masjid. Cungkup joglo ageng nggih. Dene masjidipun menika sanika nggih dipun bangun teras. Satemah samenika langkung sae tinimbang rikala pembangunan rikala semanten Mbak Menawi nggih. Dening Eyang Kiai Sayyid Abdullah menika. Nah, kalau acara kala wingi ingkang rawuh
nika nggih saking Forkompimda. Nggih. Forkompimcam nek Pimda mboten Forkompimcam Oh, kecamatan. saking Forkompimcam. Nggih. Lajeng Pak Bupati nipun dipun wakili Pak Wakil Bupati Pak Sahid. Pak Sahid. Nggih. Nggih. Nah nika Pak Sahid kagungan pangajap supados pengetan Maulid Nabi menika mboten mung sadermi ritual tahunan nanging mujudaken momentum kagem nguwataken raos tresna dumateng Rasulullah. Nggih. Ngajapun mekaten ugi saged nuladani akhlak panjenenganipun Kanjeng Nabi lan ugi damel rumaketipun tali pasedherekan warga dusun. Oh, ngoten. Ingkang dipun lambangaken ketan nika lho wau nggih. Ketan nggih. Sekot. Nek menawi wonten Ngayujan nika pernah kula menika keprungu ketan nika dados kraketan ngoten nggih. Nggih. Nek pas ketan kula apem nika nggih. Nggih. Nek pas rumah niku lho. Nggih. Ini mau pralambang. Pralambang nggih. Tiang Jamin kathah pralambang. Nggih. Saderengipun minggah wonten mriku, Pak Gatar. Nah, kula lajeng tuwuh pitakenan, mbok menawi saking para sutresna menika badhe tuwuh pitakenan. Kenging menapa lenteng ingkang dipun damel piranti grebeg. Menapa nyuwun pangapunten? Nggih. Lenteng menika wontenipun pas pinuju wulan menika damel adicara grebeg menika menapa lenteng menika sudah menjadi home industry warga masyarakat sebelum wulan-wulan tertentu dalam pelaksanaan grebeg. Di luar acara grebeg nggih niku dipun damel minangka nyamian dumateng kagem masyarakat menika kan lenteng niku kan nyamian kados kerupuk niku. Itu dijual. Napa hanya untuk konsumsi? Menawi ingkang padinan nggih menika dipun sadi, tapi menawi pas acara grebeg menika menika dipun dumaken dan grebeg niku kan ngrayah nggih. Nggih. Tapi mek dirayah mangke remuk. Nggih. Men saged kalap nggih. Menika lajeng wonten petugas ingkang ngedum dumateng sederek-derek ingkang rawuh menika dipun dum. Nggih. Nggih rebutan tapi mboten ngantos ngrisak. Tegesipun lenteng menika sudah menjadi makanan tradisi ingkang baku wonten papan menika wonten desa Gunung Bakal nggih. Dusun Gunung Bakal, Desa Sumber Arum, Kecamatan Tempura. Nggih. Kenging menapa kula nyuwun pirsa mekaten karena padatan ingkang sampun wonten rikalanipun wonten grebeg apem, grebeg duren kados wonten Candi Mulya menika otomatis di tempat itu dijumpai banyak makanan tersebut. Nggih. Oh, dados ngoten nggih. Dados nek pas grebeg niku ya dipun dum gratis. Dum gratis, mboten dipun sadi. Mboten. Mboten dipun sadi. Dados supados ngraosaken, lenteng iki rasane kaya ngene. Kan wonten kang penasaran. Kula urung tau niku. Nah, pinjang mulut kita mriku sareng iki. Kula dereng tau niku. Nah, tradisi menika kan sampun atusan tahun, nggih tahun 1700 nggih. 1700 seket gangsal nika Palianegari to. Nggih. Menika sasampun menika berarti abad ke-18. Menika abad ke-21. Nah, tapi nate kandhek tegesipun mboten sempat dipun berhenti wontenaken tidak nggih. diadakan. Wonten ing jaman Jepang. Nggih. Amargi kita mau sejarah nih. Jaman Jepang ini jaman pahit itu tumrap Indonesia. Amargi kawontenan ekonomi masyarakat khususnya masyarakat dusun Gunung Bakal menika kala semanten kan mboten kuwawi damel menawi kangge dahar pedinan mawon sampun rekaos nggih. Napa malih badhe damel ingkang menika. Kan saben kakak menika acara menika gerbong menika damel paling mboten 2 kilo matawis nggih, 2 kilo mosketos menika. Samenika lho nek rumiyin kan lajeng gununganipun sepinten agenge? Menapa? Pak Gatar. Gununganipun ageng sanget berarti. Nggih inggilipun meh 3 meter. Walah ya. Meh sundul tuh iki. Lebet wonten tengahipun masjid menika. Weh. Inggil. Nggih. Wah, nggih. Hari kala jaman Jepang menika kalih tahun
mboten dipun wontenaken. Tindakan. Nah, menika amargi kawontenan ekonomi lajeng tapi akibatipun nika lajeng wonten pagebluk mabah ingkang terjang warga dusun Gunung Bakal. Niku. Awit menika lajeng dipun wontenaken malih sepriki. Sinaosa kala semanten mboten ageng kados saniki nggih alit-alitan tapi tetep dipun wontenaken. Amargi menawi mboten dipun wontenaken nggih menika beda kalani. Nggih, bondo kalani nggih. Nggih dados kala semanten namung kalih dasa kepala somah. Kalih dasa kakak jaman Jepang menika. Nah, menika sampun wonten 88 kepala keluarga. Satu dusun. Namung satu dusun. Dados dusun menika dusun Sumberarum ingkang siring paling wetan pun mepet kali napa nika? Kali Progo. Nggih, pun mepet. Nggene miring nggih. Nggih. Nah nika dumugi sepriki saben mulutan dipun wontenaken dipun gelar grebeg gunungan Lenteng. Nika inggih kagem samenika dados objek wisata religi nggih. Objek wisata religi ingkang berlandaskan agama Islam gitu, mulutan. Karena acara menika nggih dalam rangka mengeti wulan Mulud nggih. Wulan Mulud wiyosan dalem Kanjeng Nabi lajeng dipun aktualisasi dening warga. Karena wonten mriku ada makanan khas tradisi berupa lenteng. Lajeng grebegipun grebeg lenteng. Nek men yo kan grebeg mulut nggih gunungan. Ya terus gunungan menika minangka pralambang hasil bumi biasanipun. Nek wonten merti dusun menika kita mesti merangguli gunungan-gunungan ya. Ingkang gunungan wowohan, wonten gunungan Kethu, wonten Megelang riyen. Kasenggihan. Terus bentuk gunungan itu merupakan bentuk selalu lancip ngoten nggih. Menandakan hablum minallah, hablum minanas. Tumengo marang pangeran tumpeng itu. Tumengo marang pangeran. Ingkung kados kala wau. Ingkung ben eling mula bukane. Sajatine menungso niku lahir wuduh bali ingkung nika nggih. Dene di tengah perjalanan kok kinaduan derajat pangkat niku wujude mung sampiran. Wah, gaduhan. Nah, para kadang sutresna budaya miarsa menika lamun to ngoceki satunggaling budaya tartamtu telonjongipun badhe dhateng wewarah gesang sejati. Kados pundi menungso lan sanesipun karana panci leres ngendikanipun para sepuh kina bilih napa menika satinipun menungso menika tansah budidaya kados pundi gesang sayektosipun. Dene samangkih tasih badhe kalajengaken wontenipun rembagan babagan grebeg gunungan Lenteng ingkang dipun tindakaken wonten ing desa Dusun Gunung Bakal, Desa Sumberarum, Kecamatan Tempuran. Tartamtu sak sampunipun pariwara ingkang badhe dhateng. Sumangga. Dengerin, kata siapa? Akses ke RSUD Merah Putih itu sulit? Gampang kok. Saat ini, RSUD Merah Putih Kabupaten Magelang lebih berinovasi. Dapatkan akses lebih mudah dengan klik MP, yaitu klik s.id/RSUD MP pada website. Anda akan mendapatkan informasi tentang RSUD Merah Putih, di antaranya pelayanan online berupa pendaftaran online, mengetahui jadwal dokter spesialis, mengetahui nomor-nomor telepon penting, dan customer service. Nah, spesial nih bagi Anda pasien rawat jalan RSUD Merah Putih Kabupaten Magelang, nikmati fasilitas pengantaran obat gratis
yang lebih nyaman karena obat diantar sampai ke rumah tanpa dipungut biaya. Jadi jangan salah loh, loket layanan antar obat terdapat di lantai 2 dan untuk informasi lengkapnya Anda bisa menghubungi 0293 320 265. Tuh kan, akses ke RSUD Merah Putih sudah jauh lebih mudah. RSUD Merah Putih melayani dengan cinta. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh RSUD Merah Putih Kabupaten Magelang dan didukung oleh LPPL Radio Gemilang. Banting tulang agar tetap berkecukupan. Begini terus mau sampai kapan? Andai saja aku bisa hidup tenang, nikmati masa tua tentram dan aman. Kerja keras bebas cemas adalah hak kita semua. Ayo, daftar BPJS Ketenagakerjaan. Iuran mulai dari Rp36.800 per bulan. Dapat 3 program. Jaminan kecelakaan kerja, jaminan hari tua, dan jaminan kematian. Dengan jam sostek pasti berkualitas. Biar bisa kerja keras bebas cemas. Duh, piye iki? Lu, ora ono abang ora ono ijo kok gembeng sampean. Nopo, Bu? Nopo? Cerita sama Bapak. Iki lho, Pak. Ibu dapat surat somasi. Loh, kok iso to, Bu? Ibu dilaporkan pihak berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki, Pak? Iyalah, Bu. Lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki, keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Bu, ini foto siapa toh? Loh, ini kan Pak Demu, waktu masih muda dulu. Sepertinya dulu Pak De pinter ya, Bu. Banyak banget ini pialanya. Iya, Pak Demu dulu memang pinter. Banyak sekali prestasinya dan nggak nakal. Kok liatin aku sih nakalnya? Kan aku nggak nakal. Ibu itu cuma khawatir sama kamu. Takut kalau kamu salah pilih teman. Pokoknya ibu tidak mau kalau kamu ikut-ikutan tawuran. Apalagi, apa itu? Kelitih. Aduh, ibu nggak mau. Ih, apaan sih, Bu? Aku kan anak baik-baik. Stop tawuran, keliti, judi, miras, dan narkoba. Karena semua itu adalah perusak masa depan bangsa. Mari kita bersama-sama menjaga anak-anak kita agar terbebas dari penyalahgunaan narkoba, judi, miras, dan kelitih. Karena berbagai kejahatan dapat diawali dari itu semua. Mari kita dampingi anak-anak kita dalam meraih masa depan dan jangan biarkan mereka kehilangan prestasi emasnya hanya karena salah pergaulan dan kurangnya pengawasan orang tua. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Hai sahabat Gemilang, pemerintah Kabupaten Magelang kembali berupaya mewujudkan pemerintahan yang bersih dan bebas korupsi.
melalui pelaksanaan Survei Penilaian Integritas atau SPI tahun 2025 yang dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi Republik Indonesia guna mendukung peningkatan partisipasi respon dan internal pegawai, eksternal atau pengguna layanan dan vendor, expert atau pakar, dan stakeholder. Pelaksanaan SPI tahun 2025 berlangsung dalam periode Juli hingga Oktober 2025 di kementerian atau lembaga pemerintah daerah. Survei dilakukan secara daring atau online melalui pesan WhatsApp, email, dan menggunakan QR Code yang terpasang pada masing-masing perangkat daerah. WhatsApp Blast internal di 0811 1919 4760, eksternal 0811 1919 4761, atau expert di 0811 1909 1198. Jika Anda menemui kendala saat pengisian, bisa menghubungi melalui email spi@kpk.go.id. Dengan berpartisipasi, Anda membantu mewujudkan Kabupaten Magelang yang berintegritas dan bebas korupsi. Ingat, berani mengisi, habisi korupsi. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Inspektorat Kabupaten Magelang dan didukung oleh LPPL Radio Gemilang. batin setiamu. Selendang biru, tetap ana janjimu, selendang biru. gelung
selendang biru among enaki hati ora tekan batin setiamu selendang tetap penuh janjimu selendang biru selendang biru among enaki hati ora tekan batin setiamu selendang tetap penuh janjimu selendang biru Para kadang sutresna putu miyarsa wangsul malih wonten ing Borobudur Semawur perangan ingkang angka kaping kalih sasampunipun pariwara. Para kadang sutresna budaya pisan malih monggo ing samangke ingkang badhe wonten pantangun kayut kaliyan materi ingkang kababan dalem menika wontenipun tradisi gunungan Grebeg Lenteng wonten ing Grebeg Gunungan Lenteng. Grebeg Gunungan Lenteng wonten ing dusun Gunung Bakal, Desa Sumberarum, Kecamatan Tempuran. Nggih, saged lumantar WhatsApp 081 gangsal 78 968 968. Ananging saderengipun kados padatan dalu menika badhe kula nyenggol sederek-sederek kula lumantar gegono sepisan dulur-dulur kula wonten ing Trono Krinjing Dukun. Wonten Mbah Marsono, sugeng dalu Mbah Marsono, lajeng wonten Pak Tri Sarepan, wonten Pak Erna, wonten Mas Heru, wonten Pak Harno, wonten Pak Bro Rizka, wonten Mas Wanto, Pak Liskarseno, lan sanes-sanesipun. Bakenipun ingkang sedaya nyawiji wonten ing warga Ketoprak wonten ing Dusun Trono ugi ngaturaken sugeng dalu dhateng dulur-dulur kula wonten ing Kelembagaan Desa Krinjing ingkang nembe grengseng
samiya gladen olah kridane ketoprak. Ugi dulur-dulur kula seniman seniwati wonten ing sak indenge Kabupaten Magelang ingkang boten saged kapiji saking Mas Purnomo dumuginipun wonten ing Bulu wonten Pak Triyono, lajeng dulur kula Mas Fahrudin wonten Sedayu, wonten kadang kula sepuh wonten Mbah Nur, wonten kadang kula Mbah Mul wonten Bulu lan sanes-sanesipun estu kathah sanget mbok menawi kapiji dalu menika kasebataken tartamtu mboten rampit. Dulur-dulur kula ingkang wonten Jayan, ingkang wonten Salaman, Sawangan lan sanes-sanesipun tartamtu sugeng dalu sugeng midhangetaken. Lan ugi kadang kula sepuh ingkang wonten Grabak Pak Sigit ingkang pinten-pinten dalu menika pinten-pinten dinten tansah njinglengi minangka dewan pambiji wonten ing Aben Trampil Mocopat Mapsi wonten ing Kitha Magelang nggih, wonten Bu Puji ingkang wonten ing Candi Mulya lan sanes-sanesipun ingkang boten saged kasebataken. Tak kandhar wonten ingkang badhe pun kintuni salam. Nggih, dumateng warga Dusun Gunung Bakal, Desa Sumberarum, Kecamatan Tempuran, mrikinipun Pak Kepala Dusunipun nggih. Nggih. Bapak Ahmad Mujadin. Nun sewu. Ahmad Jadin Thoyib nun sewu nggih. Bapak Kepala Dusun Gunung Bakal menawi midhangetaken giyaran menika kula ngaturaken sugeng dalu. Ugi dumateng Pak Sucoro. Wonten Borobudur. Borobudur. Ing ngrawuhi acara menika kala rumiyin lajeng Mbak Ita saking BRIN ugi wonten kawigatosan dumateng acara menika. Nggih. Saperlu dipun serat wonten ing panaliten budaya nggih. Oh, wonten panaliten budaya. Badan Riset dan Inovasi Nasional ingkang wonten Borobudur nggih. Ugi rencang-rencang FK Mitra nggih. Wah, nggih. FK Mitra. FK Mitra Forum Komunikasi Media Tradisional ingkang benjang badhe wonten Parepatan. Nggih. Sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Ya mugi-mugi acara menika saged kagem tambah seserepan dumateng panjenengan sedaya. Kula kinten menika nggih, lan piranti kagem jembaraken Srawung miwah jembaraken Kawruh. Karena mbok menawi maos kala mangsanipun boten kober ananging mbok menawi midhangetaken rikalanipun panjenengan sampun wonten dalem pas pinuju malam Kemis kados padatan mekaten kula sak kanca badhe sowan kamangka saben-saben pepanggihanipun materi utawi babaranipun tartamtu wonten beda-bedanipun mboten namung nyawiji babagan ringgit mboten namung nyawiji babagan kasusastran ananging gilir gumanti wonten gepok singgolipun kalian adiluhungipun budaya Jawi. Nah, kados wonten dalu menika ngrembak babagan tradisi grebeg Gunungan Lenteng ingkang kalampah wonten ing dusun Gunung Bakal Desa Sumberarum Kecamatan Tempuran. Nah, saderengipun minggah wonten materi salajengipun tasih gayut kalian menika. Kula lajeng badhe nyuwun pirsa mbok menawi ugi wonten para pamireng menika wonten dalem menika badhe tuwuh pangangen-angen. Gunung Bakal niku pundi to? Arahnya strategisnya lewat mana to? Nah, keng pundi Pak Katen? Dados menawi saking Tempuran menika sasanipun saking Teseh Meteseh? Oh, lewat Meteseh nggih saged, ingkang saking Budur. Nggih. Menika mangke wonten mergi ingkang mandhap. Nggih, berarti kiri nggih arah Salaman? Mboten. Nawi saking Meteseh ingkang saking Tempuran nggih nika wonten kiri. Saking Kecamatan Tempuran nggih. Nggih, nika wonten abang ijo kiri. Oh, ingkang kiri berarti arah Ngetan nggih. Arah Borobudur.
Nggih, ajeng mangke kirang kinten 1 kilo. Nggih. Wonten tikungan kanan dan menika ingkang ngiri. Menika sampun mlebet dusun desa Sumberharum nggih. Nek caket Nabi Ngidul mangke dumugi Ngasinan, pemandian air hangat. Oh, daerah mriku. Menika saliripun. Nggih, dados setunggal deret kalian di Majar. Ha, niku saliripun di Majar. Oh, saliripun di Majar. Nek di Majar niku sak kidul lepen. Nggih. Wonten lepen alit, lepen napa kesupen. Nabi Sumberharum niku salir lepen. Oh, ngoten. Niku mangke ngaler lajeng wonten menggo ngetan sekedhik sampun dumugi dusun menika. Oh. Dusunipun nggih wonten pereng lepen Praga nggih. Oh, dusunipun. Makin sangsaya mangetan menika sangsaya ngandhap. Nggih. Oh, lepen Praga. Nggih to. Wonten tempuran Praga to nika. Oh. Nah, wis saking arah Magelang nika sasampunipun lepen Praga pasar belok kiri nika. Nggih. Lajeng mangke sasanipun belokan ingkang kiri nika wonten mergi ingkang belok kiri lajeng mangke urut mergi menika dumugi Sumberharum. Nyun prisa menika dusun Gunung Bakal pundi ngaten. Gunung. Kula rumiyin kula sepindhahan mriku nggih. Ragi tanglet. Gambar lagi saking kadosipun mbok menawi saking radosan ageng menika ragi lebetipun ragi sawetawis nggih. Tapi sampun kita sampun kabiyantu Google Map. Nggih sampun. Menika gampilipun mengkaten. Ning imanipun nek Google Map niku menawi beto kendaraan alit ageng nggih. Alit kados to ingkang mawi kopling menika mboten saged nyepeng. Nah, kedah berdua. Nggih nek mobil nika. Mobil wonten dashboard sampun skeco. Nika sampun saged mawi Google Map napa wis program aplikasi wis menika. Samenika sedantenipun dipun gampilaken dipermudah dengan teknologi ya. Mbok menawi ngendikanipun Pak Baihaqi Sujan menika dengan seni hidup menjadi lebih indah, dengan teknologi hidup menjadi lebih mudah, dan dengan agama hidup lebih tertata. Nah, menika kula pirit saking Mbah Yai Baihaqi ingkang wonten telatah salam menika. Nah, nggih. Saking dalu Mbah Yai Baihaqi mbok menawi midhangetaken mugi karahayun tansah katampi panjenengan telasan kulawarga wonten ing dalem. Kalajengaken Pak Kantara menika kala wau sampun dumugi ubur rampenipun sampun, wujudipun wewangunan sampun, lajeng sak dereng menika dipun arak mboten? Mboten. Saking masjid menika dipun arak napa cekap? Sampun dipun papanaken wonten lebet masjid, mboten dipun arak. Lajeng mangke dipun dalaken saking sak lebetipun masjid nembe dipun tumaken. Ingkang dipun cawisaken kagem masyarakat menika sampun cuma wis piyambak. Oh, dados mboten ngrusak. Oh. Sinaosa mangke nabi sampun bibar nggih menika dipun dumateng warga masyarakat. Nggih. Dados mboten dipun usung lajeng mangke dipun grebeg masyarakat. Nggih. Nek mangke remuk mboten saged kalap. Maneman gitu. Nggih. Dados dipun papanaken wonten lebet masjid. Lajeng dipun jagi tiang-tiang ngarahaken ya. Nggih. Terus kon ingkang mlebet masjid ku kathah sanget. Nggih. Memang enten sing mandeg, enten ngiling-ngilingi niku kan mangke dados macet. Nggih. Niku dados lancar. Lajeng nyuwun pangapunten. Menika ingkang rawuh wonten ing grebeg lenteng menika winates dhateng warga dusun Gunung Bakal menapa tebanipun Bawira dhateng sinten kemawon? Sinten kemawon ingkang badhe rawuh sumangga. Dados mboten namung warga dusun Gunung Bakal utawi Sumberharum kemawon, tapi saking papan-papan ingkang tebih ingkang sampun ngertos nabi tanggal 12 Mulud tanggal niku wonten acara
Gerbek Gunung sami rawuh kathah. Nika dipun tandani ya menika parkiran mobil, parkiran motor nika penuh. Apa? Kathah sanget nggih, kathah sanget. Lah menika Pak Kandar. Tartamtu panjenengan rikalanipun nindaki wonten papan kasobat, rikalanipun damel pawarta lan sanesipun tartamtu kala mangsa manggi pawongan ingkang saking sak njawining rangkah. Nggih. Lajeng ancasipun menapa? Nggih, Mbok menawi ingkang saking sak njawinipun rangkah. Nggih, Napa wisata religi napa? Murni ingkang dereng nate prisa kan wah kaya ngopo? Kaya ngopo sami rawuh. Ingkang kagungan ancas tujuan sanes kita mboten mangertos nggih, nggih. Sedanten menika gumantung wonten pribadipun masing-masing. Wonten ingkang namung mresani, wonten ingkang munjukaken donga pandonga, wonten ing masjid kan nggih menapa donganipun nggih mujarab nggih wonten masjid menika. Dados menika minangka papan ritual menika wonten masjid menika kan masjid kan papan kangge sembahyang. Terus ingkang mlebet menika nggih kedah manah ingkang suci mboten krentek napa-napa kanthi tujuan ingkang sae menika insyaallah mangke pandonganipun saged kabul nggih to. Kados menika wonten acara-acara sanesipun merti dusun napa acara nyadran napa wonten pasaran-pasaran leluhur menika sepindah ndongaaken arwahipun leluhur kapinggih kan lumantar ingkang sumari menika kita wonten ingkang ngunjukaken panyuwunan lumantar donga. Tadi menika kan mboten dumateng sosok yang dimakamkan tapi hanya media saja. Kan kathah to menika. Kathah. Kados ziarah niku kan ngaten menika. Nggih. Dadi menika wisata religius. Dadi objek wisata religius menika berupa tradisi Grebek Gunungan Lenteng. Lajeng mbok menawi menika sampun kalebet perangan upacara tradisi nggih. Tartamtu menika sampun pikantuk kawigaten saking para-para ingkang nyepeng pangaos utawi secara administrasi di kepemerintahan nggih. Sampun nggih. Sampun nggih. Dados sudah terinventarisir nggih rantunipun. Ingkang rumiyin naik kala wingi kok kula mboten semarep. Niku saking Dinas Pendidikan dan Kebudayaan. Nggih. Sami wonten petugas-petugasipun rawuh, monitor, memfasilitasi. Lajeng pemerintah Kabupaten Magelang ugi nyengkuyung acara tradisi ritual tradisional menika ingkang sampun dipun warisaken turun temurun wiwit zaman yang Sayyid Abdullah dumugi sepriki sakmenika nggih. Menika kan kedah dipun uri-uri. Maknanipun nggih kan ingkang dipun uri maknanipun. Maknanipun minangka kangge wadah raketaken tali silaturahmi antar warga. Nggih. Lajeng lapat tembayatan ing antaranipun warga gotong royong bebrayanipun nggih. Menika supados acara tradisi budaya menika ingkang minangka wujud syukur raos syukur dumateng Gusti Allah ingkang murbeng dumadi ugi minangka wujud raos syukur dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang ngasta piwucal agami Islam kagem nyampurnakaken akhlak umat manusia dumugi samenika. Nggih. Leres. Nggih. Dados menika. Dados panyengguyungipun niku pemerintah nika nggih wonten lah nggih. Dados menika minangka salah satunggalipun objek wisata religius. Wonten ing tlatah Magelang. Nggih. Wonten Magelang nang kathah ya kados. Kathah sanget nggih. Sunan Geseng. Nggih. Yang Candra Bumi, yang Kiai Raden Santri nika
yang karo tangan wonten Parimono ingkang leluhur-leluhur ingkang sampun sumare ingkang rumiyin sampun kagungan jasa dalam penyebaran agama Islam wonten tlatah Kabupaten Magelang. Waliginipun. Menika ingkang kedah dipun dudah tilarenipun inggih. Lajeng nguri-uri warisan budaya spiritual ini begini supados mboten ical keterajang ombyak ing jaman samenika wah gingsiri jaman samenika ingkang sangat-sangat cepet globalisasi samenika cepet sangat lumantar internet dalam sekejap sudah mendunia informasi. Ini generasi samangke menawi mboten dipun bendung kanthi pangertosan leluhur kita sedaya imangke dangu-dangu saged ical. Kedah dipun uri-uri acara tradisi ingkang kados mangkaten menika. Nggih. Leres dimenyo mboten ical panci satunggaling kabudayan menika sepisan kedah dipun dudah dipun gesangaken malih lajeng dipun bukoaken dipun tulis lajeng dipun simpan baik itu berupa tulisan baik itu berupa jejak digital ingkang tundhanipun ing samangke para sinten kemawon saged maos lan saged mirsani. Yanto lamun mekaten menika tartamtu najan to ora merwi dhewe nanging saged maos lan mirsani lewat media smartphone lan sanesipun. Nggih, samenika langkung gampil kita. Langkung gampil. Pados informasi. Nggih. Informasi menapa kemawon wonten nggih wonten lumantar piranti ingkang meh saben tiyang samenika kagungan. Nggih. Wujudipun alit. Ananging kadigdayanipun ngedapi-dapi. Sasat njoro langit menika. Dunia dalam genggaman. Dunia informasi dunia dalam genggaman. Pramila ngatos-atos wontenipun smartphone menika ada sisi baiknya juga ada sisi negatifnya. Lamun to mendokumenkan sesuatu jadilah pribadi yang baik. Biar booming itu karena kebaikan tapi booming bukan karena tindakan yang negatif. Gitu. Lamun to nggadhahi kapinteran pun ginakaken ingkang sakmestinipun karena zaman sakmenika kejahatan juga lewat media ini juga banyak sekali. Korban ada pada teman saya. Pramila ngatos-atos saestu ampun ngantos gampil kapilut dening tiyang sanes ingkang kula panjenengan dereng mangertos kentang kimpulipun dimenya mboten kasirep dening kanistan lan kaculikan tiyang sanes ingkang nggadahi pangangkah boten sae menggah kula panjenengan sedaya. Nah, menika ngayawara dumugi mekaten. Nggih, karena grebek lenteng menika mbok menawi kala wau kasebat dudutanipun lak wonten 3 tataran ingkang sepisan menika ngemot babagan iman, lajeng Islam ingkang pungkasan ihsan. Di mana ketiganya menika, tiga-tiganipun menika ngarahipun namung sawiji, bilih iman menika tumanem wonten ing jroning manah, lajeng Islam menika wujudipun wadahipun, dene ihsan menika napa nipun? Ihsan kamontenan napa nggih? Manungsanipun nggih. Manungsanipun. Bilih tetiga menika kedah nyawiji, lamun tetiga menika gembleng nyawiji, pangangkahipun rahayu, yuwana, langgeng, njayeng bawana. Nah,
Nah, menika karena wonten ing tradisi menika mbok menawi ngendikanipun kadang kula ingkang lenggahipun wonten tinggal menika Mas Dedi Panggung. Nah, menika ngendikaaken kanthi wicaksana bilih Jawa menika Jawi menika tansah nyingitaken barang ingkang wadi sarana menapa sastra tanpa tulis donga ingkang mawa rupa. Sedaya nggadahi pangangkah, sedaya nggadahi panjangkah, sedaya nggadahi panjangka ingkang tundhanipun kagem rahayunipun sedaya gesang titah Jawi. Nggih. Lajeng wangsul malih Pak Kandar. Monggo dudutanipun saking panjenengan tasih wonten saperangan wanci kagem dudutan. Dados ritual tradisional Grebeg Gunungan Lenteng, nggih. Yang minangka warisan saking leluhur kita. Nggih. Ingkang kedah dipun lestantunaken, kasinggihan. Nggih, nggih, nggih. Supados mangke generasi ingkang badhe dateng. Nggih. Menika mboten uwal. Mboten kelangan kiblat nggih. Mboten uwal saking leluhuripun. Nggih. Mboten pedhot kalian sejarahipun pagepokan kalian penyebaran agama Islam mliginipun wonten ing tlatah Kabupaten Magelang. Kabupaten Magelang mliginipun wonten ing Gunung Bakal menika inggih menika yang Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah. Minangka leluhur ingkang saking Trah Kusumorun Besing Madu saking Kasultanan Mataram. Mataram nggih. Ingkang keroyo-royo kula semanten kan kamontenan mboten kados menika. Nggih. Sampun ngantos tindak dumateng tlatah Tempuran, kamangka nggih. Doh mriko doh mriki. Doh kono doh kene. Nggih namung saperlu nggiyaraken agami Islam. Nggih. Supados agami Islam saged sumebar wonten ing wewengkon Kabupaten Jawi Magelang mliginipun wonten Kabupaten Magelang nggih. Margi Kasultanan Mataram menika dasaripun agami Islam. Nggih, nggih, nggih. Terus para kerabat keraton menika wonten ingkang dados mubalik, wonten ingkang tetep wonten keraton. Nggih. Ingkang dados mubalik nggih kathah ingkang sami nyiaraken agama siar agama Islam kados menika yang karutangan ingkang wonten Sumari wonten Parimono nika nggih saking Mataram nggih. Nggih, nggih, nggih. Nika adipun Ki Ageng Pemanahan. Nika mboten kondur wonten Mataram malah nyanggrah wonten Parimono. Parimono. Sasedanipun. Nika amargi nggih badhe nika biaraken siar agama Islam nika supados saged sumebar wonten ing tlatah kula semanten di tlatah Magelang napa-napa jroning naminipun zaman Mataram niku mbok menawi naminipun napa Magelang napa-napa kita mboten mangertos iki. Kira mangertos. Tapi wewengkon mriki klebet keraton klebet Kasultanan Mataram. Nggih. Lajeng wonten malih Eyang Condrobumi niku yang wonten Sumari wonten Bupitan. Lajeng Sunan Geseng Sumari wonten ing Tirta menika nggih muridipun Sunan Kalijaga menika nggih leluhur ingkang aslinipun saking Purworejo dumugi sedanipun nggih wonten ing Tirta menika. Nika nggih nyiaraken siar agama Islam. Menawi wonten Temanggung yang Makukuwan nggih, Temanggung mriki nggih Ki Raden Santri nika sanggih ugi saking Keraton Kasultanan Mataram. Terus kathah makam-makam utawi pusara-pusara para leluhur Mataram ingkang sumari wonten mriki ingkang rumiyin nyebaraken agama Islam ing tlatah Kabupaten Magelang. Nah menika ingkang kedah kita
lestarenaken. Nggih. Kita hormati kita paring penghormatan supados generasi samangke mboten kecalan lacak, mboten kecalan sejarah, mboten kecalan pali anceripun. Nggih. Dados ngaten menika. Nggih. Matur nuwun Pak Kandar. Para kadang sedherek budaya miyarsa boten karaos. Sadangunipun setunggal jam setengah kepara kula dalasan panjenenganipun pirembagan wonten ing dalu menika. Mugi-mugi wonten ginopedahipun sepisan malih menapa ingkang sampun dipun ngendikaken panjenenganipun Bapak Ahmad Sukandar, maliginipun dhateng panjenengan sedaya dalasan kula kinarya sarana njembaraken pangertosan miwah kinarya sarana njagi tilaranipun para kina wujud kabudayan menapa kemawon ingkang bagenipun sae lan bagenipun hormat dhateng sasampunipun titah. Musana lamun to kapenggalih lepat anggen kula ndherekaken lampahing adicara wonten kalodhangan dalem menika kula tansah nyadong balut daging samudra pangsami. Kinarya panutuping atur kepareng kula ngaturaken susanti lemesa kaya tali lamun to kaku bisa dadi batan. Busana nuwun kula nuwun sugeng dalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Nggih. Sing pisan pinanggih malih. Amin.